Halo guys, assalamualaikum. Mbak Huti arepe gawe botrokan. Wong Tulungagung jenenge botrokan ngene iki, guys. Botrok patin tahu tempe. Iki lho, bumbune kayak kene iki lho. Lomboke jan saon tak ulek iki mong uleke lempere sak geden-geden. Tapi lek wong Banyuwangi jenenge pepes ngono lho, Besti. Iki pepes patin Besti, godhonge kayak gini iki, deloken kayak gini iki. Lah ngene iki lho, iki lho. Blek gumune. Pokoke pepes iki pepes ndower. Lomboke lombok rawit. Lombok rawit pedese pol, engko gek nggih sarapan iki lho ngene iki. Ngene iki. Daun jeruk, daun bawang. Wis dicampurne dadi sitok. Tinggo pokoknya jenenge sarapan diungkus. Iki sip, mantap.